Bakal tuh
tangan. Pak De. Biasane sing teng niki jeng Dita Pak De. Niki nderek latihan pokoke. Wis pokoke ora ana tembung latihan. Jane jadwal iki oke, kudu benang sak. Ning dadi kawontenan dados nggih. Niki nggih. Kudune pun kelarisan nggih Pak De. Nggih, jane pun laris niki tenaga pun kathah niki. Namung kawontenan. Nggih, Pak De. Nggih, mugi rampung nggih. Coronanipun. Nggih. Oh, sakniki tumpet Pak De coronan. Oh, nggih ta. Monggo. Rino wanita suatu ki aja nganti dadi gawe. Nggih, Pak Di. Kok nek dadi gawe ndak ne merono-merono tekan ngono ado papan panggonan. Oh, ngoten. Lah iya. Kula kinten kula wonten telat, Pak Di. Jane ya wis. Oh, jane wonten. Kok ditok Pak takokke. Nggih. Nek ora apa-apa. Jane wonten dusir kali Arif. Oh, ora sasi do bae, Mbak. Oh, ngono. Nggih. Napa Pak Di niku? Ayo terusake durung tek. Bengak-bengak apa nyalok nenek?
Isih apa mbok? Ya wis ra wangun-wangun to ya. Untune wis akeh tek Mas. Ya meneh kok njaluk nenen iki lho ya. Aku ora njaluk nenen kok mbok. Njaluk gudeg. Njaluk gudeg. Oh, iki bose gudeg. Ya engko nek mantuke mesti digawani lho ya rasa bengak-bengong. Isin-isin kengo ya. Oh gudeg yujum. Ampun kesupen iki. Lho ramen gudeg yujum nang kono tertulis gudeg yujum Yunarni karo Bung. Oh, sugeng siang, bos. Sugeng siang ibu. Ampun kesupen mangke sawangane ibu. Selalu. Anjir, dremis tenane sinden iki ya. Aku jalo. Dikapakke. Kaya kawin ke. Kaya tumon to Mas, nek awan-awan ki kok jaluk kawin. Ah, sapi. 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 Sing demung nganti guyu lo Mas. Ora tumon ya Mas, awan-awan kok jaluk kawin. Anak sapi rak dikawinke. Anak sapi. Lah ya engko nek mantuk ya Mas. Jajal dibuka ganteng ora nek ngono kuwi. Lah ditutupi ya Mas. Kayak untune sundul langit ngono. Isih legan kabeh. Oh, isih legan kabeh. Heeh. Rungokno iki. Iya, tak rungone Mbok. Eka rasa peda. Sopo di Mas? Karo sinten Mas? Karo sopo. Apike karo sopo? Nek kawin iki karo sopo? Manut. Karo manut Pak Gangsal sing pentas iki ya. Lah nggih niki lho, Pi. Biasane nek pentas biasa. Biasane nek pentas biasa. Pacare nunggoni ning kene. Biasane. Biasane. Iki gandeng ora biasa. Gandeng iki ora biasa di streaming YouTube. Sing njak mung aku. Iki dipirsani karo piyai akeh. Nang kene nek ora ketok rapi ora ketok rajin wah ya yes. Engko ora kondang sing penting ayu rupane tak kira sing penting gedhe nganu ayu sing penting mbok ayu ku iso maneka warna cara warna-warna ayu ku ya dasar rupane ayu ayu api wis pokoke sing nyaron ya ayu-ayu kok sing nyaran ayu-ayu piye to iki? Pingine. Oh. Kepengin sing ayu-ayu. Sing nyaran pingine pacare sing ayu-ayu. Ayo lah ngono, ya. Sajake iki bojo iki Mas. Penarine iki. Nggih. Aduh, kok lemo-lemo. Padha sindene. Anjir, semoga Mas. Semoga Kang Mas. Oh,
Bye.
Oh,
Sirak lirik. Bunda tadi minta lagunya Banyu Mata. Nggih engko dipirangani ya, Mas. Heeh. Engko sing terakhir po sing tengah-tengah. Nggih. Agaton say.
bersama Kudo Penangsang sore hari ini hadir menghibur para pemirsa semuanya. Bersama Mangkut TV dan juga Arta YouTube dan Audio Sound System luar biasa TV channel. Oh iya, yang lewat aku kelingan. Mudutan lagu ki yo dinyanyekke Mas. Mau kan jaluke parang tritis, wis dikonsep ya Mbak. Aduh, ayo aku seneni no. Karo sing ngelek. Ha iki ora oleh didelok apa ya ora oleh request iki. Aduh, Jan. Pak temu ki kok ya tak cium tak sun lho. Aja ngono lho Mas. Aku iki diterke ngut tinggal bali ya. Tekan ngendi Mas? Yeah.
dipethuk yo sing demung ra ndelokke aku lho. Sik demung lali janjine jane. Nek iki wedi Mas, soalé pacare iki melu. Oh, melu juga. Oh, ngono. Ya, aku ora melu nek kuwi. Monggo Pak Dhe dibacut kirien mengki langsung dikasih. Lali janjine dikasih. Oke. Ora lali lho Mas janjimu. Engko bariki. Ya. Ngopo? Iya Mas ya. Tedeten sak droning ati. Tedan lutut saya merati. Aku kowe dadi karo mergo merek nek cukup asmoro. Oh,
kok le sumringah banget kaya sing ditanggapke iki lho Mas. Apa? Oh. Aku ora. Asiani bantul kok delo-delo. Disawer piro Mas? Disawer Pak Dukuh apa? Kok? Yes. Kok? Pripun e kok kok kula mboten disawer kok? Malah sing disawer sing ngeson. Aduh kok monggo ndak. Pak RT barang ya arep nyawer lho, Mbak. Kae Pak bangun Pak RT lho. Kae ya arep nyawer kae. Pak RT, Pak Dukuh. Pak RT, Pak Dukuh. Pak RW ada ora? Pak RW-nya ada enggak? Oh, Pak RW enggak ada. Oh, Pak RW. Ternyata wargane iki kulit-kulit to, Mas. Hah? Ora, wargane iki empuk. Oh. Kuwi wis akeh tomboke rumahmu. Kok nek metu mak brol. Rumah sammu iki gek di lockdown lho, Mas. Kena corona, dadi gek ra tentu duwe. Ora suge-suge. Aduh teh, mbok ra pelit-pelit teh. Oke, ditagih oke lho Mbak Pak RT iki. Pripun? Ditagih oke. Ditek oke. Okay. Banget dalem mah teh. Ya. Oh, gue nanggap jatilan sesuk. Tenang. Janjane kowe nang Oh,
deg-degan ya nggon kene iki. Fulno dompet sing deg-degan. Deg-degan atiku deg-degan nalikane ku kemprungu. Semangat luar biasa. Semangat luar biasa. Nek cara bahasane ringkes sempak. Sempak ya apa? Semangat dan kompak. Sempak, semangat dan kompak. Sesok Mas bar corona tanggapane bludiak. Iya, amin. Amin, amin. Kudu penangsang. Jadwale oke. Thank you.
awe-awe rote Pak RT. Segeng esuk. Jaluk sawere wae, Mbak, jaluk sawere. Teh ra iso tekan kono iki teh piye? Wis, wis. Iso turah. Wis. Deg-degan. Teh. Insyaallah RT lagi. Aku urang teh. RT. Insyaallah mboten saged ditung teh wong teng mriki. Orang-orang Pak RT kan lebok ikan kelewatan, aduh Pak RT kan Pak Gangsar kan gak meri orang orang Pak RT wes dilebok ikan kono. Aduh ini si Mbah siapa ya, ini minta lagu apa Mbah? Mbah Minto, Mbah Minto mo, Bang TV kan mo. Waduh, hai Mbah. Ini hai. Bu Bu Sinten? Bu Mija. Oh Bu Ija. Bu Ija mau ke Mekah bareng kali kula ngenjang. Amin. Anjir. Monggo Mas. Apa iki mau yo? Apa to lali aku? Tetepan. Natian koe